Mas Uncek tampil. Mas kok manut men to ning awakmu witekno kanca ya wis kanca plek kok ngerti kahanane aku modele kaya ngopo wonge setugel napase ya mung cilik cangkemmu ndandung-ndandung tok ya ora ndandung-ndandung tegese ki dulur kene kabeh gen ketok regeng oh ya Mas Uncek ki sing endi Mas Uncek ki sing endi awakmu lek joget kepenak kan dulur kabeh do seneng to nyang Pacitan lewat Desa Banggel artinipun Pak Tukijan bengi iki nanggap lawak setugel. Dugel kayune manggis. Terus senajan setugel sing penting kan manis. ya tenanan kok ya. Heeh, pancen. Ayo. Dene nggih matur sembah nuwun. Masa megap-megap masaku. Ditoto dhisik napase Mas. Toto. Ketoke cilik ki wis umur barang kok. Wong kancane entek 1000-ne lho. Ya aja ngono. Awake dhewe kudu semangat. Semangat kados beliau Bapak Tukijan. Iki semangat banget, Mas. Ora bengi iki katwingi wis acara dimulai iki mau rupian-rupian wis gawira. Nanggap campur sari. Terus nanggap apa kuwi jenenge Krawitan. Dangdut. Terus awan mau Mas mantenane ya luar biasa. Sindene papat. Cucuk lampahe 3. Penyanyine 2. Boyo kandhane ora gemen-gemen pancen Pak Tukijan ngono. Ora protokol iki ya gur siji. Oke, iki lho Pak Tukijan ki piyayi sing pengen pengen rezekine sempulur. Ya kados Pak Tukijan. Lah kok iso? Bengi iki kan nekake dagelan loroe cacat kabeh. Lah kok iso? Ya Allah. Ucek. Protes karo awakmu lho. Kok iso? Protes sih protes. Lah aku kok kono Pacitan rene wis bengi iki dagelan wayangan nderek Mas Gurit lho. Mosok aku mbok cacat-cacatne. Lah kowe kaya ora rumangsa cacat yen aku genah cetha, dedekku kurang. Kowe dedekmu etuk. Oh iya terus mripatmu kan kira. Asem. Asem iki ki ora kira. Iki ki ora kira. Jenenge gareng kan kira to. Ya kuwi biyen. Mripate kira, tangane ceko. Saiki ya ora kira to. Saiki ya kuwi nonton Mbak I ya panggahayu kok. Ya cakene. Ngerti wong ayu ya genah, ngerti duit ya genah. Oh ya, Mas Ucek. Nggih, Kak Gareng. Iki sowan Pak Tukijan wonten ing laladan Platang Rebet Jambon Ponorogo. Jawi Wetan. Jawi Wetan, Jawa Timur, Indonesia. Ya. Mas Gareng sing wis apal kahanane keluarga besar Bapak Tukijan coba. Tenan iki nggih namung nderek ndedonga Mas. Ya Mas Gareng. Muga-muga anggenipun tasakuran dalu menika temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman ingkang putrinipun Bapak Tukijan manggih kabagas warasan slamet donya slamet akhirat sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Awakmu yo donakne. Mas Uncek uga. Awakku. Landase yo kabeh. Ndas awak setugel kok ndongake. Ora ngono awakmu yo gur nyenil
Biasane piyayi-piyayi sing kados jenengan iki Mas Uncek, iki nek dongane mesti mandi. Insyaallah. Dongane insyaallah mandi. Insyaallah nggih. Wingi tangga kula wah Kyai sepuh lara banget kula dongake nggih alhamdulillah. Terus bablas. Mas Uncek pas Oh, iya, awakmu ki lho iya. paling ora ki tak gugu omonganmu lho. Paling basane ning kene tak anggap awakmu ki dukun sing mandi lho. Boyo, wah dukun kok setugel dukun cabul apa kowe iki? Teges kero tenan kowe iki. Tegese awakmu ning kene iki kok duwe omongan kuwi bebane digugu karo wong kene ngono. Lho, wong cah cilik ngomong kok digugu ya. Ya Wong teges tua ngomongi rong karuan gugu kok cah cilik omongan digugu. Kowe iki tuwekan apa? sik to, tegese pun sewu lho Mas. Kok angel Tegese awakmu ditanggap rene enek Mas Manten, Ah. enek Mbak Manten, Iya, kena. beliau Pak Tukijan. Pak Tukijan. Iki nek tasakuran iki wah ngono melu ndonga ngono lho. Sak ora-orane iki jenengan iki ndonga sepisan bisa ping pindhone bisa mangku sing kagungan dalem. Mangku sing kagungan dalem. Enggak tegese iso. Boyo, Mangku. kula ndonga Heeh. saged mangku sing kagungan hajat to. Iya. Aku kok dugel tenan apa piye lho? Tegese Iya toh? Benarno, Ren, benar, Ren. Tukijan niku. tegese ki nuwun sewu lho iso nglunggone beliau Pak Tukijan iki lho awakmu ki. Lah Pak Tukijane po lempoh. Ngumpulno. Nggoke iki lho. Pak Tukijan karo ibu kan wis ora gemen-gemen dono dria. Nggih, Ya, leres. ayo bung iki bareng-bareng diumbulne. Nah, Diumbulne. Weh, layangan po. tegese ki ora ngumbulne ngono, tegese ki iso njunjung niku Pak Tukijan iso njunjung. Wong aku dhewe mlaku rekoso kok njunjung Pak Tukijan. Iki gagasan to Angel kabare. bener, Reng. Wong aku mlaku dhewe arep munggah Reng. panggonge rekoso lho. Lho munggah Angel rene. bener, Reng. Mau budhe dong. Angel bener. Ngrasani. Hah? Tegese ki awake dhewe ki melu ndonga ngono lho. Oh, melu donga. Melu ndonga. Mudine sapa? Ya Allah, ya angel, wis angel. Aja ngrasani Mbah Mudin. Angel. Aja ngrasani Mbah Mudin. Lenten apa to, Pak? Medeni. Lah kok medene kene Mbah Mudin kok medene? Lah, lah Mbak Mudin ki ya wedi to, aku wedi. Kowe ora wedi karo Mbak Mudin. Lah ngopo kok wedi karo Mbah Mudin? Oh, kowe didusi terus di ora wedi karo Mbak Mudin. Lho, Mudin iki gaweane apa gur kedusi mayit tok. Terus gayane Pak Mudin ki apa? Ya kadang ki ya ngimami salat, ya Ah. kadang ki ya kerja bakti, ya kadang ki ya Apa? nyasinke. Ngono kok ya. Paling ora Pokoknya ya dongakno mantene dongakno. Ya dongamu sakinah mawaddah warahmah. Ya. Aku ndonga ya mung setunggal mawon. Pripun? Muga-muga ki dados pasangan sing gelem nampa kekurangan siji lan sijine. Amin. Yen Ya. gelem nampa kekurangan kuwi insyaallah ki uripe bakal ayem tentrem. Yen ra gelem nampa bakale ya cilaka. Sik Mas Gareng. Nggih, Sik pripun, aku makili kanca-kanca, makili karo sing kagungan dalem ya. Nggih, nggih. Makili kanca-kanca ki rasan-rasan. Pripun? Mas Uncek ki daleme ngendi to? Mono coba Mas. Dadi men pirsa men ngerti nanggap iki ben nek tindak ben mampir. Nah. Jan ki asline ngendi to Mas? Kula asline Karangpandan, Pak. Oh Karangpandan. Nggih, sak ngandhapipun Tawangmangu saking mriki. Kayak wis wis rabi sampean wis keluarga ya. Alhamdulillah sampun wonten wanita keblinger, Pak. Ya. Kok kepingin piye? Lah ora keblinger pripun wong ngopeni setugel saya ora keblinger. Aku ya takok. Piye? Apa? Kowe ya duwe anak. Ya alhamdulillah Mas, sampun Anakmu pira? loro, Lanang kabeh. wedok lanang. Ya Wong duwe ya wong blas. to. Ya duwe kok kere. Kese anake sampean ya wong to. Anu kirek, Pak. Iki yen pake jero iki. Yen pake iki takoke jero. Tegese ki Anakmu ya wong lah kuwi lho. ya tegese ki awakmu iki jalma kang tinitah urip ning alam donya Mas Uncek. Nggih. Kowe dititahne duwe pasangan dhewe-dhewe. Nah. Oleh bojo ya sing ayu moblong-moblong kaya Alhamdulillah. sampean. Awakmu ki ya duwe anak. Ya duwe to, Mas. Ya wong tenan. Kethek.
Ya wong, ya wong kudu bersyukur. Heeh. Dadi adile sing kuwasa pancen ngoten niku Mas. Nah, Adile nggih. sing kuwasa sing ngoten panjenengan diparingi ngeten niki mboten sangersula, mboten sanu nggih, malah Boten, bersyukur. boten. Bersyukur. Nggih jenenge manungsa mung sadherma Lah, nglakoni, Pak. siji pesti, loro jodoh, telu wahyu. Kuwi kagungane sing kuwasa awake dhewe pun nglakoni. Nah, Nggih, Mas. leres menungsa iso selak. Kira-kira Aku jenengan dhisik Mas Gareng. yo selak to. wegah Nek Mas wae ini. Uncek iki nek pomo piyayine ora didadaki ngene iki mestine ora kan srawung kalih kula jenengan pun kira-kira. Boten, umpamane kula gedhe dhuwur. Wah, kula rekoso, Pak. Lah kok Rekosan. iso? Alah, ora nggo rayan sinden aku mesti. Awakmu ki ning PD lho. Awakmu ning PD lho. Wong iki pede sik melarat elek pikir keri. Dadi aku umpamane gedhe lho, Mas. Aku iso gedhe kuwi kaya Pak Gurit ngene iki lho. Terus Ganteng ngene iki. Somben gedheku. Nek ketok-ketoke awake dhewe ora ketemu. saiki umurmu piro? Aku Aku kelahiran 2015, ini 2026 hitungan dhewe. Kok iso nemen? Lah kok somben gedene kuwi lho. Wong saiki gawe sakmene kok ya. Mas Ucak, gliak-gliak waton kecandang. Ya, Mas Gareng, oke. Awake dhewe ya ora ijen. Hmm. Tenan awake dhewe ora ijen. Ora Ya ora ijen. ijen wong rombongane ya akeh lho. Tegese Rombongan nyu napa niki? Madya Laras. Nyu Madya Laras. Tegese awake dhewe iki lho gojah karo ngene iki ki ora mung gur dhewe enek seniwati enek dulur wedok Mbak Lucy Mas Tabraman. Gareng. Betul. Awakmu pengen kono? Ora Yakin? aku pengen kuno. Walah malah ora urung neng ati lara. Lah kok iso karo Mbak Lucy Tabraman lho priyine karo cantik lho. Alah. Terus masuk kondang dadi sinden sak Ya Indonesia. kondang sinden ayu. Aku bebojan karo kono. Alalah nyengkake nyawa. Sik to. Lah kok Kok iso iso Mbak Lucy nyawa? Tabraman paling tidak satu malam wis jelas ketok. Jelas. Paling ora amplope ya pira. Kan ya penak upamane awakmu ora kerja, enek omah iso oleh hasil saka wong wedok. Iya ning ati lho. Wong sing lanang elek sing wedok ayu. Terus Dongane yoga-yoga kanca-kanca tangga teparu mesti elek. Uceke kapan modare ya. Ngenteni rondone. Yo kuwi lho. ya ora ngono to kabeh kudu bersyukur bene awakmu iso cethuk karo Mbak Lucy Tabraman. Lah iki dijodhokne kali Mbak Lucy. Heeh. Nggih, Iya monggo toh. Mbak Lucy Tabraman jumeneng caket kalih Mas Uncek. Nah, aku ora melu-melu. tenanan. Aku ora melu-melu lho. Ora melu-melu sing gawe goro-goro kowe ora melu. Lah mau jarene omong, ning mburi omong. Ngomong buri. Alah lek sindene Madya Laras aku rasah aku lah ora Lucy Tabraman ora. Meneng wae. Lah iya to. Ya saiki tak tekakne to ora sakti tak. Mumpung petuk ning kene kok. Oh ya, Pupung pupung. ambok tekake. Iya Tokno wae sampe tak mati dhewe. Tegese iki Mbak Lusita iki bene ngadeg caket karo awakmu ngono lho. Lek ditekake ngene ngono lho. Iya. Monggo Mbak Lusita Brahman. Sepati Mas. Ya. Lucy Praman Ponorogo. Monggo Mbak Lucy aturan nikah wonten ing panggung. Ya rada-rada mau jarene kerai. Mas. Iya ya. Oke. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu tes ditambahi Mas. Heeh. Wilujeng dalu Mas Gurit dos pundi pawartosipun rak nggih. Alhamdulillah sehat Mbak Lucy. Semanten ugi dulur lanang Mas Gareng rak nggih sehat to. Alhamdulillah barokah. Alhamdulillah. Nderek remen dalu niki sowan Selaras. wonten dalemipun Bapak Tukijan. Tukijan.
ana parian le. Heeh. Tuku wajan kok nggih goreng sego. Bacot. Pak Tukijan piyayine lomo. Alhamdulillah. Tuku wajan kok dikiter wedhus. Heeh. Pak Tukijan piyayine bagus. Amin. Oke. Terus? Saiki genten peyan pariane apa? Heeh. Tuku wajan menyang Kediri. Ya. Aduh mentole, tuku wajan menyang Kediri. Bapak Tukijan muga-muga akeh rezeki. Amin. Alhamdulillah. Lek Pak Dalang Mangan Jepang mangan Jipang, neng Kutha Pati. alah kok aduh menu Aduh, pancen. apa? Iya. Tuku Jipang ning Kutha Pati. Heeh. Warga masyarakat Platang muga-muga akeh rezeki. Alhamdulillah. Mak enek pari kok dipangan tikus. Apa kuwi? Ana pari dipangan tikus. Bokonge lusi kok disosor wedhus. Iki semene udu wedhus. Apa? Trowelu. Awakmu ku lho, Cak. Aku ora wedhus. Aku jek cempe kok. Isih anakan kok. Isih Awak- cempe. Awakmu Aku yang gumonoke Pak Ngapa? Tukijan iki. Ngapa lho? Jarene aku nih anu Mbak Lus kok bintang tamu nih karo Mas Gareng Pacitan. Wis adik kula nang cocok. Dalange Ki Guret nang cocok dalang ganteng gede Ya. dhuwur. Aku gak ngerti lek enek tuyul teko kene. Golek bintang tamu kok ra imbang ini apa Pak Tukijan? Aku Sing yang wedok gedine kaya sapi. Heeh. Sing cilik kaya tuyul. paling ora ya kok ya kudune ya imbang kaya awake dhewe ya. Lah, Paling tetep tidak ya, nuwun sewu lho Mas Gurit. Heeh. Kula ki lek kali Mbak Lucy lek bengi-bengi tangga mateng mriko andum kater senan lho. Lah, pantes to. Nah, andum kater Serasi. Serasi. Umpama panjenengan rajane aku ratune. Disawangan yo serasi. Umpama bintang film jenengan Anjasmara, aku ki ya dadi Desi Ratnasari. Ya. Genti karo kono jajah. Desi Ratnasari kentut tawon iki. Lah kok iso lho? Lah Desi Ratnasari bangke nawon kemitke nawon kebo. Lek ndelok saka ngendi? Kok buri? Lo, Piyai Ponorogo. Kok iso. Ngene iki Iso kok iso. jane ra tak kapak-kapakke lho. Kok senggole glempang lho. Lah jenenge Lucy Brahman kene sapi aku lecong kok. Iki anake ya mencelat. Ya paling ora ya kaya tandhaku kuwi mau to ya. Bengi bendina karo Mbak Lusita Brahman. Awake dhewe ya yo ya nek kono andum katersen dibaleni nek Cocok serasi. Nah. Lah sing lanang ganteng sing wedok bagus. Ya. Walik. Nek sing lanang piye mau kok sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing lanang iki mau banci po. Sapa sing muni? Kono mau. Kapan kuwi? Mau. kok ya andum katersen kaya awake dhewe. Amor iki melu utekku dadi setugel Kandhan kok ya. Gila. Wik walat. Ini aku lho jerene. Lah nek Ngomongi sapa aku gedhi? Ngomongi sapa aku gedhi? Sapa sing ngomong aku gedhi? Aku ora ngomong Sapa? Aku ora ngomong gedhi. alah enek jero omonge. Alah lek lulah. Silu silus ki bulus siki busi. Gedene sak sapi, abuh gede awake. Iki ngomong. Rasane Ngrasani. Aja tumbak cucukan lho. Lah ene mburi kuwi lho arep munggah reng-gareng. Lah kaya ngono semono gedene kok arep dadi bintang tamu pindah tunting. Muni ngono. Iki Aku kapan lah aku ngomong ngono. alah mau bisik-bisik ngono kuwi mau. Welusi iki jane omahe ngendi to kok gedhe men bokonge. Ngono lho. Kowe muni ngono. Kowe muni ngono? Ora, Bu. Lah bojo muni ngomah gedine orang aku. Kowe kok muni ngono? Ora, Bu. Kok bocah cilik kan karo. Oh, ada darah Muni cari. sapa kowe jerene aku gedhi ngomong gedhi ki sapa? Malah diomong sing nika-nika nang. Piye? Alah munggah panggung iki lusi ke panggunge horek kaya lindu. Kuwi jane omahe ngendi to reng-gareng. Lah aku ya tak dudul. Iki lho bocahe. Ya kok bojomu gedhi sing ngomong gedhi sapa? Oh, bales denten. Oh. Bales nang tangane ora gitu kok bales. Ya sagedokku no. Wong kok ya piye wagah kalah lo.
Kono jawel kene jawel saged tuku. Nggih, paling ora piye? paling ora kaya awake. Ya paling ora ya kaya aku to, Cek. Paling ora karo Yulusi, Mbak Lusita. Kula wonten dawuh Kang Mas. Cantiknya Ponorogo. Mbak Lusita berapa? Inggih Kang Mas, dangu mboten pinanggih. Cantiknya Ponorogo. Ngene iki. Iya. Ngene iki paling ora serasi. Aku karo Mbak Lusita lek nyawang Rai ya karo Rai. Lah, Jajal awakmu lah. umpama kowe iki kotoke wong bayangne jenengan wong gedhe dhuwur kek bojomu aku. Lah iki lho. Montone iki dhuwur iki lho iki lho. Raine kene dhuwur. Raine dhuwur iki rupane iki. Alah padha iki ya rai lho. Lah rai apa? Rai lokno kok ya. Bayangane gedhe dhuwur. Ya pas lho. Dek, alah mbok mesem ngono lho. Gilani. Apa mencap-mencep iki apa? Kok gila ta? Gila kandhane. Lah ki lho manene yo. Awakmu ngene iki malah dikenekne lho. Awakmu ngono malah di-circle nyang iki. Kosek, kuwi asline tumbak cucukan kok. Bar mateni aku to. Peh aku kok kulonan dhewe lho. Geser tugel nar mateni aku. Ya omongmu dhewe kok mburi jelek. Kapan aku ngomong? Ya mau to. Aku mau ger munyer tok ora ngene kok iso ya. aku sing dideleng kok tari sing kiri-kiri. Gimana? Mbak Lusita Brahman. Kene ben seimbang kene. Tak maneh. Ki lek ngene iki arep tak tumpakno bojo iki ya piye wong sakmene iki ki. Wis tak ibarane anak. Ya anak ya. Lah kok iso bangga? Aku anak lho. Oh, arep muni mimik ngono ta? Arep muni mimik ngono. Tak gecek menggon Anak terus mikno. Ora oleh iki mimik iki. Ora entuk iki Pak Tukijan. Kok iso mimik Pak Tukijan iki lho. Ya maksudnya aku itu. Lah anak iki sakmene lho Mas. Lah iya. Oh iya, mimike Pak Tukijan. Lah model wis kaya galon lho. Asem. Kuwi ora kaya galon, Cek. Masaku kok ya. Kudu galon. Sapa sing ngomong galon? Aku gentong. Seneng. Boyo gentong Ben klempok. wah, bak uget-uget tok ae mesti. Isine wing nyamuk tok nek jero. Ya. Mbak Alah remen sangat Mas Gareng. Ije. Nggih. Dalu niki mirsani piyai Krebet. Jambon. Demenake Platang. pelatang. Platangan. Platang ya to. Desa Pelatang. Platang. Dukuh Pelatang Desa Krebet ngono ya? Heeh. Ya. Nggih. Platang. Platang Desa Krebet, Kecamatan Jambon, Kabupaten Ponorogo. Piyayine sayuk rukun. Piyayine budaya. Wah, budaya sing bodol sampai teko puncit kono Ya. sampai ra iso mlebu. Teman-teman YouTuber nggih kuatas Ya, rawuh. kanca-kanca YouTuber. Nggih, nderek ndedonga, waduh luar biasa sukses pokoknya pagelarannya Pak Tukijan. Amin. Ibu sinten asmanipun? Ibu Atin. Bu Atin. Oh, Bu Atin. Apal aku apal. Apa wis ngerti kowe? Bu Atin to? Bu Atim, kowe ngerti Bu Atim? Aku awan mau wis main ning kene Bu Atim aku urung roh lho. Awakmu wis ngerti Bu Atim? Aku Heeh. urung. Tapi Bu Atim mang nyuwun sewu Pak Dalang Mas Gareng. Bu Atim ini ngefan banget karo Mas Uncek. Mbak Lus gak apa-apa engko bar wayangan Mas Gareng. Sak kronco Mas Gurit diparengake kondur. Oh, ngono. Demi Mas Uncek ora pareng kondur. Saking tresnane. Tenan saking tresnane. Tanggap meneh. Sesuk arep nggih cetek geni. Kaya ripikan kayu itu. Gel meneh. Aku yang gumun lho, Reng. Lah bojo Uncek kan mbok ngono kuwi gedhe dhuwur kowe kalah. Bojone, Mbak? Bojone niku gedhe dhuwur kula kalah ning ndi digonceng bojone aku sampe walah cek bojomu kok ayune kaya ngono mbiyen oleh kowe apa mendem aku. Sik to, upama kanca seniwati iki sing sing pas sing ndi? Ora ning gedhe dhuwur pokoke sak mbak tari iki gedhe dhuwur meneh. Masa to? Gumun aku. Tenan. Ya alhamdulillah kae. Terus piye? Umukno. Aku goncengke pit ra nang mburi lho aku. Gonceng pit ki
ora ning mburi. Lah ning ndi? Tikake ning ngarep ndili kuwi. Aku yang gumun. Lah pitmetik aku nang ngarep. Terus aku madhep nang mburi. Terus Lah nek aku rawani apa-apa. Aku anggere arep nesu. terus piye? Duyai bojoku kok. Kok ya kowe kudu sing sabar tengah-tengah. Tapi nggih putrane ganteng-ganteng. Alhamdulillah. putih-putih. Aku yang gumun lho. Dek iki Adile sing kuwasa pancen niku. kok putih ngono lho, Nggih, anak nggih, yo nggih, ganteng-ganteng nggih. gede dhuwur. Lah. Nurun sapa? Lah awakmu kok ora ngerti to. Lah nyapa? Alah tangga teparune ganteng-ganteng anak iki ya pangga ganteng-ganteng. Kok iso? Ya ngono to. Kowe cara kasare arep ngelokke bojoku gendaan ngono. Ya ora. Bojoku nggo sedekah ngono. Ora. Tegese awakmu kene ndonga bismillahirrahmanirrahim muga-muga amit-amit jabang bayi anakku tukul ganteng. Tangga teparumu kuwi dijabahi Gusti Kang Maha Agung. Anakmu ganteng ngono. Sapa sing ngomong bojomu klonthing? Ora. Karek Lho, kuwi. nangis kok. Nek aku ora apa-apa lah. Ora Ora apa-apa. Disuruh tangga aku ikhlas sampe. Wis malah ngenteng-entengi gawean Mas. Iya jane. Bocah Suloyo. Iki lah piye to bojo dakoke ya ora oleh. Lah wedenan sedekah apa duwene bojo lho. Ya ora oleh ngono kuwi kok ya bojo sedekah. Wes. Aku kok seri. Gila. Asem koyotku meh disebrut. Wonten dawuh niki kula Nggih, mboten ngertos karemane Piyai Krebet niku Heeh. napa. Mas Gareng sing apal. Halus napa sing radi kasar-kasar. Mas Gareng mboten sing ngertos. sok serawung lawan kadang-kadang ini mesti apal. Di voting Mbak Yu. Nggih. Sebelah sana mintanya apa? Oh, Nanti- ini ada request dari tuan rumah Mas iya, Ucek, iya, iya. Mbak Lucy. Napa-napa? Nyuwun petis manis, kalih podang kuning, kalih Joko Mlarat saking Bapak Tukijan. Nggih. Oh Patu Kijan, petis manis. Ya sing enek Podang bawane kuning. to. Heeh. Wong telu ben kompak. Podang kuning. Ya, iki bawane digilir ya Yu ya. Iya. Iki sing kene sing cilik rada dhuwur. Bar kene, bar kene terus Kene. Nah, Gotong royong. Gotong royong. Awakmu seneng, aku ya seneng. Seneng. Mbak Yu Lucy. Ya. Ya seneng. melu sepong, Abot telu. bareng-bareng dipikul, enteng bareng-bareng dicangking. Nah, Nah, nggih. Oh, ya. Jenenge guyub rukun. iya. Ya. Coba. Tapi aku sik iki. Ya awakmu sik bar kono terus kene. Oh, iya. Bar kene terus Kene. Nah, monggo. Ya. Ya, Mas Unce. Nat Nadyan muju temong peksi Janmo tan kena kinira Mbak Lucy, Mas Gareng. Jebul suaramu penake ndak umum. Kandhane Kabeh padha seneng nang awak. Ojo kae kaget ngono to Mas. Ya ora aku Jantung. melok seneng. Ya seneng-seneng biasa wae jantungku cilik iki Ya. ya. Wong lek kadung seneng ki ngantek munggul ngantek senengku ya kaya ngono kuwi mau ya. Semari teratapan itu ya golek panganan sambrah nameng-ameng nyawa. Agawe tak dek aku toh. Lah ya wong perjanjian to. Kan nomor loro. Kan perjanjian to. Perjanjian Kene. Bar kene terus kene, bar Nah, kene, terus kene. ngono lho. Mau bar kene. Heeh, terus Kene. monggo. Bar kene terus kene. Monggo. Deneng aku meneh. Lah iya wis bar kene terus awakmu. Dilekasi saka kidul mau. Oh nggih. Heeh, ya lanjut. Agawe talineng bronto. Ora yo ora ngironi. Apira iki kaya ngene. Jan yo jan notan kena tikinira. Senajan wujude kaya ngene suarane jan endah apik. Bathok bolu isi madu. Ndut. Ndut neplok kowe kuwi ae. Batok bolu isi madu. Madu bolu. Lape lambak ana iki si madu kaya isi ndut. Oh ya, Sletong. kaya ngono suan cilik suarane ngalahne siden kabeh sak bawira. Tenan dalange kalah kok ya. Nah, iki nek piyayine dhuwur malah kukut kabeh. Iki lek ning radio mesti dikira piyayine gedhe dhuwur. Heeh. Kandhane.
Monggo. Mergo sound sisteme NRS. Apa NRS? Sesuai dengan perjanjian bar kene kono terus monggo. Lah aku iso teko kene iki apa? Lah ya perjanjiane ketawal kan sudah ditentukan. Bar kene terus kene terus kene. kono. Iso tiba aku meneh. Iya ta kok ya. Monggo. Alus manis merak ati jajan ya ora Ya jenenge bocah kok suarane kaya ngono tadi apike panganane kuwi ya paling ora yo vitamin penting. jeneng ora ngira tenan lho Iki ombene omben sing kelas lho iki San. Ombene wis kelas paling ora ya jus avokat. jus apa Vitamin yo paling ora vitamin Iya. C. lah iya Vitamin. empuke kaya ngono rasa dot cerewet. Lah ngapa? Wis dadi wong cilik isine apus-apusi tok. Lah ngapa dihapusi sesuai dengan perjanjian? Perjanjian. Lah iya bar kono Kene, terus kene, kene, kono. bar kono terus kene, kono nah. Mau bar ngendi? Mau bar kono. Lah iya saiki Bali. kene. Monggo. Aku arep ngedang-dang iki ya cupet tanganku. Ngapa to? Harus bersyukur ya Yu ya. Wong tera ya tugas kok ya. Arep boyak. Wes nggon kula lana. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Pak, nyuwun pengayoman, Pak. Ya Allah ya Allah. Nyuwun pengayoman. Ya Allah ya Allah. Mancep niki mancep cepet. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Nandi lho kowe kek nandi. Nandi. Kowe keluar nandi nek kok malah disabene dikira wayang. Pedhot. Ya ora gah aku arep apusi. Saiki do rene yo. Ayo. Ora ngapusi. Ora arep ngapusi. Kowe kok lek ning kono malah panas tinggi sabetan wayang. Kowe gelem lek dadi sabetan wayang dirogoh anakmu. Ayo. Aku wayang wong kok perang dhewe. Ora ning wayang wong nang kono kuwi ning kono ki wayang golek kresek jogene dirogoh. Kowe gelem kowe. Kowe gelem. Kowe pengen arep roh Gelem, wayang. gelem yen dalange kono. Kowe pengen dirogoh apa digendong? Ya roko ya gendong. Nek gendong rene, nek gendong Terserah rene. lah. Rene, nek gendong rene. Yuk, tak dudohi musuhe sik. Nyapa? Sik iki lho, musuhe iki lho. Ndang ono ben Wis omong-omongan. omong-omong ana Wis dhewe. omong-omongan. Kon nembang suwine ram. Omong-omong ana dhewe. Deleng cak. Kok padha ya cangkeme ya? Nggih. Dicium lho, dicium. Togok karo belong. Ya, tambah karo belong. Aku belong. Ya. Terus omong. Togok. Apa? Terus saya sengkuni. Baladewa paling ora. Kok iso bola dewa. Bola dewa. Bola dewa. Baladewa ilang gapite Oke, kok. matur le, Pak. Kok ya antemen ya? Sini apa sih? Andite masane abote ra ilok-ilok ngalang. Lah ya kaya wesi ya, wesi ta kamu. Nang kok, Pak. Masyaallah. Ayo, ayo arep nanti ganti jatahmu yo. Jatahmu. Lah Ora sa ngebal mak buak. Sikile kok sampe. sapa? Sapa? Jatahmu. Ndi? Wayah sapa? Wayangmu. Alah, alah. Wayah sapa? Wayahmu. Iya ndi. Wayah sapa? Wayah sapa? Wayah jenengan. Asem. Ayo, ayo lah. Iso medhen apa ora? Iso medhen apa ora? Kene. Sak. Kene ger ya Allah bocah garing kok disiasi adine kepiye to? Ndung tak entak dung tak ndung tak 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 dung tak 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 dung tak tak dung. Leni. Malah kaya munyuk. Kaya angkrok. Lah jenenge cacine dikutak kan ya joget to, Bu. Ya tonton maneh cah cilik nangis, kok cah cilik koyo Oh, munyuk medhot. Adimu njaluk ngombe juga medhot. Piye to piye ya Allah. Mesti ya Piye to Allah. Rek? Godhot ora iki. Ya Allah, bocah iki ya.
kono le digotong rene le adimu ya Allah. Mie susu kuwi. Mie susu. Malah bojone kaplak. Ya Allah ya Allah. Iki. Aduh. Udah iki lan. Lah cangkem nih. Mana kene. Beh, anake sapa to kowe iki? Aja nangis, gak pareng nangis. Gak pareng nangis tuh mbah dolanan ya nak ya. Mau kok nangis. Gak pareng nangis, gak pareng nangis tuh mbah dolanan apa nak? Tuh mbah Ngek. ngek apa nak? Apa nak? Ngek lho, Bro. Kek ya apa? Sing dipencet muni lho. Endi lho? Pencet tuni Oh, kek. katok. Oh, gawe katok. Katok ngat ayo jarene tindak sekolah, mau tindak sekolah. Dung tak. Pinter. Putrane sinten le? Guritna. Kelas pinten. Nol kecil. Alah kok pinter. Besok lek gede dadi apa? Maling, Bu, maling. Dadi mantri. Mantri kok maling. Mantri. Mantri arep nyapa nak? Nyuntik no. Nyuntik sapa? Ibu. Hus, ora kena dolanan sik. Kene ada pernah kok mimpi Pak Guret kok mimpi Bapak kok mimpi kene. Antuk eyang tang. Sik, kudanganmu kok apik men to ya? Kudanganmu ngono kuwi. Ya nek lanang jaman dhisik kan kudangane nggih ngoten niku ya. Iya. Ngontong-ngontong iya ngono. Yen wedok cok enuk-enuk ewe. Ngawur. Kuwi ngono kuwi. Beda karo kene. Dalang ngompol. Kudangane wong biyen. Dinggo alon-alon. Alon-alon wis ya. Gajah binatang yang amat Besar. Telinganya lebar. Terus Lalenya panjang. Kalau berbunyi baleni neh. Apa tadi nyanyiannya seperti apa? gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, Lebar. Terus? lalenya panjang. Bunyinya Gareng kuwi yang duwe kik ngono kuwi. iya jajal ya. Gajah terus? binatang telinganya besar. Terus piye mau? Terus piye? Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, lalenya panjang. Kalau berbunyi, Kok iso kokok ya lho? gonmu kok. Ngene lho. Piye? Wes ayo mudun kene. Heeh. Ayo kene mudun. Enak. Nah inu. Sikile kok jepit. Nah inu. Yo, alah kok yo ora mesak nih tombok. Kaya bakku. Kok glundung dhisik lho. Oh ya anake tangane cupet lho. Arep gondelan ra cakup. Lah tak kira nyasang ning kene. Wis padha nasang nang kono. Kene mboke ben tak duduke ben kembar. Teko ndi malek bawa nak ndang kene. Alus manis. Ngono ke kono. Ya, Alik. bar kene terus kono tengah awakmu kok. Tengah kok. Iya. Iso bali rene naik. Lah ya mbok kok. Gara-gara gajah iki ya. Lah ya ora to, ya terayu. Wis ora usah dicepet karep udo iki piye ora entuk. Ora entuk. Ditukani disuwun Mbak Tari. Ditukane Pak Tukijan. Kok titik disuwun Mbak Tari. Kok titik disuwun Mbak Tari. Kok titik disuwun. Kang, Apa? mencete pucuk. Iki kepok. Kudune ki nek pucuk kene. Kudune pucuk kene kan muni ya. Iya. Ngene muni. Ya tak jajal kono. Gareng iki nakal loh. Kembali ke asal. Bar kene Ah. terus kono. Monggo. Ya,
Iki mau tekan ngendi to, Mbah? Alus manis. Ibu bunga ing atiku. Gajah binatang, Yang amat besar, kupingnya, lebar, hidungnya, panjang, Suaranya Pintar. Anake sapa le? anak elek tukijan. Alah. sampeyan nek gedhe pengen dadi apa neh? Dadi mantri. Mantri sapa? Ya mantri suntik. Nyuntik sapa? Nyuntik kewan. Bengi iki to. Samene kok dadi mantri suntik kewan arek nyuntik sapi retik kepidak. Kepidak. Oh iya ya. Awakmu kono tracake gedhe iki karek entek. Aku nyuntik nyuntik sapi kan malah dikira pedete kok. Kaya kudu ngempeng ya. Ayo terus. Jadi teko aku meneh. Iso. Lah nyebak kono terus kene. Gotong royong. Loh, piye to yo omong ki sing konsisten. Kono. Bar kene kono awakmu mang wis rono berarti ya awakmu neh. Oh alah. Oh diapusi. Nyanding bisa dadi Iki lho gak tak tumbas ning sandal iki mamboke ning pasar Kliwon kono. Dajah wis batonono. Batonono. Apik ya. Ayo apik ayo. Dendang, dang tak dentak dendang. Dang tak dentak dendang. Dang tak dentak dendang. Dang dang. Pindo nak gina pengen mimik coba le. Mi apa kok mi sapa? Mi apa? Mi apa sama mi sapa? Kira mi sapa? Mi apa? Ya, iki anu ya, sakjane maneman lek enek Mas Uncek ra jegleng, tapi karena satu permintaan tuan rumah harus diaturkan Ya. podang kuning diramane dhisik tayub Ya. terus mari ngono irama Sente. sentere were. Nah. senterewe. Iki awakmu gawe iki. Kok iso nggo kuwi? Ya wong Ponorogo to. Lho, lelek Mas Gareng lho, wis gareng ora oleh diowah-owah. Wis wayang ngono kuwi Ya, becik ciri khas. diowah-owah. Ciri khas. Ciri khas harus begitu lah. Kok Iya. ora nang apa-apane kudu gawe kuwi. Nah, paling urane Ponorogo ya kudu nganggo iki jenenge bujang ganong. Lah, Remuk meneh. Ya ora kudu manut to. dicoba sandale timbang kejongor ke. Ya, sandale dicepot Ya. senang. Ya Ya Allah. Ya Allah. Alah. Kakake, bapake, anake barep, anake Asem dadi aku kok anggap kakangane gurin. Asem ya. Monggo. Ya, Pak Desi. Podang kuning, monggo. Oke, yuk. esuk aman ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng mitranggan ngiter ora krasa esuk aman nganti wengi
Mas Uncek, Mas Gareng. Yo. Asik sih. Nyumat dia laras. Gatur letar notania Jaya Wirujoki Alon-alon bae Mas. Iyo. Esuk aman. Ning omah wis ora krasan Mas. Kaluyuran Manut. tak sayang. Masa dadak kok kene. Ala yo piye? Yang sangat tak bisa gak apa. Ayo. Saremi aja. Iyo. Bebas. Lala. Iman. Ora kuwi anggepen ae iki wae kesundul apa ngono. Mesake kok kesundul bokong kowe iki. Cepet lek Wes. Kok gak iso nyepot katut sak lambene. Kok iso angel, kok iso Katut sak utune. Hah? Nyapo le kok mangape nyapo? Aku suwe rangget nyakot iki kram cangkemku. Kok iso? Gak iso mingkem. Kok iso ora iso mingkem ki lho terusan iso bablas ki lho ya. Lah suwe ra nyakot to. Ya ora tau nyakot nita kudune sing ati-ati. Tapi ya koyo ngene iki jogete piyane kalah lho. Kandhane kok ya. Joget kabeh iso lho. Talentane luar biasa. Ya. Jajal pisan kasjaranan. Wah, wes. Aku ora jaran aku. Apa? Letonge aku. Ya mesti. Nek pintere ganong. Ganong, Lek senderewe ora nyantol. Mergo kengetanen lek ganongan pinter ya ya. Ora iki. Alah dialembono kok ya, dialembono ya. Matur lho, Mbak. Terusan. Sajake Terusan. cocok. Gemati. Yo lek Ngerti kancane kemringet kayak tisu. Ha kono malah dudani. cetok lah kowe kan perane karo aku mbok karo anak ya tadi ya. Ngene lho sajake anake dhewe ya wis cocok ambekan wis sajake lek duwe unek-unek timbangane mulai dadi utun ya kene dituntun kene to mumpung ketemu bocah ayu. Nah, Mumpung ketemu bocah ayu ditang ngerti sapa asmane. Kenalan dhisik, kenalan dhisik. kok iram. Ya. Ora mis kakak. Ya Rina ngadeg kegeret. Rina ngadeg kegeret. Wis sik Rina lho wong si Brahman merek enter kowe. Ya ngono Ya. ki kontone ya ora wong ayu ki ya nyetrum lho. Kandhane kok tenan lho. Jupuk ya ora kleru. Sing dijupuk ya sing ngono ditekoni sik. Semane sinten? Kenalan dhisik, kenalan dhisik. Alon-alon to, Bu. Daleme pundi? Iya ning alon-alon.
Sapa? Nyapa? Ampun di ngono. Sapa sing ngonoke rene? Mboten to? Ora. Ngono. Sempok Nyaman ya. isih wani Namanya? Iki lho wajahe pasuryan iki kono lho. Dhuwur. Lah aku malah kaya Narada blangake. Kurang dhuwur. Dadi kan roh Iya, pasuryane dah. kan. Cijet. Dijit. Namanya Mbak Namanya Mbak Rina. Mbak Rina. Ya. Kenalan Mbak. Boleh. Perkenalkan. Nama saya Bajing. Sopo? Jenengmu sapa Terus aku Bajing. Aku ki anakmu lho. Oh, Mosok iya. ngono garangan. Kudu Bruk. Cijet. Namanya Mbak Mbak Rina. Kenalkan. Iya. Nama saya Feli. Feli. Enakmu kemana? Feli. Nang bapakmu jeneng Ngatimen kok Feri. Feli. Oh, Feli. Feli. Apa kuwi artine? Feli. Artinya Asem. Tek kurang ngono kok. Tek bapakne ora ngono kok. lha apa? Yo, ndang ditakoni. Asli dari mana, Mbak? Asli dari Jambon saja. Jambon. Oh, Jambon. Iya. Anu, Ya ben ketok dhuwur. Dadi ini iso omong-omongan ben kepenak. iso ning angkate kaya arep ngawinke asu lho. Oh, wong kene ki arep kenalan kok malah kaya dikawinke lho. Ora. Ngene lho, Mbok. Ngene lho, Bu. Ngejak ngene iki ora ngono. Iso Ngejak kawin kasu. ora ngono. Kudune ngene. Asu ki lak gedhe wong cilik kok. Oh iya. Iya. Aku Ngono pokok kudu lenting. Aku pokok lenting. Jun. Anu, Ya ta digendong gak gelem. wis ngene ae. Iya, anu juga dingklek lho lek ben Status apa, Mbak? Status, Mbak? Status masih perawan. Oh, masih perawan. Iya. Diganjel ben rada dhuwur. Ya udahlah kalau masih perawan, aku masih kecil kok, Mbak. Iya to kok ngono tok ki. Wong lanang sing duwe tantangan yo wani. Arep cilik ki wong anak kudu gentleman. Lah aku jek cilik, Ibu. Ora apa-apa saiki wong cilik oleh rondo tuwek 80 ora apa-apa kok lek. Iki wong arep golek warisan, apa? Ya ora tegese wong lanang ki karo wong wedok sing wani. Gak apa-apa. Wong trengginas. Sing terkina. Mane yo gagah gede dhuwur. Iki kok malah ora seneng. Kesenengane piye? Lah yo malah gila. Ya digandrung. Digandrung. Paling ora tak plambangi kaya aku karo Yunusi. Piye? Ngene. Pelok nemas. Ya, coba. Ya, ngene iki rungokno kandung katresnan aku karo mbokmu. Ya. Contone kaya Kang Mas Gareng coba. Ngene rungokno. Iya. Tak rungokke aku wis ngene tak liling lho. Kono Iki aku yo ngrungokke ning kene iki lho. Tintingane urung temu kowe. Dawa ngayu. Nah. Pepujane ngati. Damel boten pinanggih kula sampun kapan sanget kalih panjenengan lho Kang Mas. Bener kandangmu wong ayu. Bahagia. Tak ceblek kene. Iki apa lara mengi tak ceblek kene. Lah kowe urung ngerti. Lah kok balik. Tawangi wong gandrung cok. Wong gandrung iki. Bojomu ndi? Iki bojomu. Kok randakan rene. Kaya ngene wong nandang. Wong ayu cedhak pun kakang. Alah. Syek. Apa lah? Alah. Ngapa Kemekelen bringkil lho. asem. Bojomu kene. Masa ya gogrok kan ngono to. Iki ganteng wong wedok digandrungan bahagia. Apa nek digandrung
Ngono lho ndang wis. Karo genten kono aku ya wis mau genten kono. Ayo. Apa to ah? Apa to? Boyo Dek. Apa? Brosmu telu to, Dek? Brose ya siji. Alah, glo. Kok iso telu to? Glo sing loro daging no. Wis, enggak boleh seperti itu. Kuwi ora daging, Apa? membesar. Apa to? Waku dewe. Kang Mas tak ilaki dulu Kepiye ya. diajeng garwanipun tiyang kathah yayi. Lho kok ngono to? Kok garwane tiyang kathah to? Kathah. Garwanipun Kakang yayi. Nah, ngono. Suwe ra. Kita kan berpelukan, iya kan? Iya. Iya, berpelukan. Berpelukan kok kamu guyunya ngece. Anda. Ya karo bojone kok iso ngece ki ya tegese seneng. Orang tenan ngece karo loh, awakmu. Mas. Entrak ngewo Aku padamu terus. Iya, Dek. Aku juga padamu, Dek. Padamu negeri. Malah lagu to. Duh dewa. Ora ngono. Ora ngene. Ngene lah kene. Ngene lah. Do dewa. Ah. Jawata Nah, jadi dicocokke karo romane ya. Mas Ferry, aku pengen seperti itu kayak Mas Gareng sama Mama Lucy. Kamu mau dipangku? Iya. Oke. Ayo sini. Wes iki. Aku Ini- duduk mana? Ini nanti jangan didudukin ya. Tidak. Nanti bunyi encit encit itu. Anda. Terus aku duduk mana, Mas? Sini. Mana? Ini dengkul. Nanti kalau patah di mana? Enggak patah. Nanti kalau Beneran. patah dilas nanti. Bener. Ya. Beneran ini. Bener. Padake wesi to. Sik toh, aku kok wedi dhewe toh. Ora usah wedi. Ndak apa-apa beneran. Enggak apa-apa. Walah. Loh aku ngene iki aku. Lah kok iso suarane welas ono Kok sakmono. Lah dadi iya. lokor iki kepiye? Kok iso ngelokor lho. Walah. Lah ya walas. Nah. Sono lho. Lah iso. Coba nih, coba. Jajal. Dipangkune, Sini. dipangkune. Kuwi masalahnya apa coba? Masalahnya apa? Walas. Kok iso lho. Maling gleyor teko kono ndledek. Kok iso ndeledek. Masalahnya apa masalahnya? Cedak cep kowe ratip dadi lokor. Ya. Tak mumpung ketemu Mbak Rina ora saben dina digandreng. Gandrung kok gandring. Kuthuk kok. Lah nek sing lanang gandrung digandrung. Kowe yang digandrung. Walas. Kita jalan-jalan, Mas. Ya. Wale paling di sing lanang nyekel ya begagah sikile. Ah. Sing wedok dicekel astane lah munyer. Wale. Ngene lho. Ngene lho. Alas sono mring apa? Mami. Ngono. Kok iso balik sing Mas munyer Ferry, sing kita wedok. seperti itu. Coba. Monggo, Mas. Walas. Piye to, Mas? Angel men lho. Wis ngene ae padha ae. Wis padha seperti mumbang kono ae. Ora usah tiru-tiru tangga teparo. Aku pengen lho, Mas. Tangga teparo kan modele dhewe-dhewe. Kan biar ben romantis
wis ngono lho, Mas. Ya aja melek karo tanggane to, Dik. Ya aku lho pengen lho. Engko pengen ya ijolan. Ya Mas. Ya aja ngono wae disyukuri. Awake dhewe model ngene ya kudu ngene. Aja niru-niru kancane. Ora, Mas. Nek Mbak Rina ora marem berarti serasine sing ayu karo sing ganteng. Coba digandrung Mas Gen. Mas Gareng munyer. Jajal ya. Ayo. Walas nomering maju munyer mami serasi gedine padha cantik dan ganteng. Jajal. Ayo jajal karo kono. Heeh. Jeneng anak yo. Walas Ra iso. Hah? Kok iso ngene? Lah yen aku arep ngene, bayangno. Turah. Diterusne. Besok kan wong ayu Rina sing tak tresnani yo. Inggih Mas Gareng. Tekan jejer lan wong ayu. ngono lho kaya kaendang swaramu yo apik gak kalah karo Mas Gareng. Umpamakno sira traktor. Kelindes didol kuwi. Nak traktor lho. Nak kodok. Traktor kok nglindes gundulmu. Giles. Bojo karo dadekne kaya ngopo ya dialembono. Ngono lho. Kaya traktor. Iya. Maaf. Mbak kowe tikus berit. Tikus berit. Biarin wis ancit-ancit. Tanpa prau sasap sarak ing Jalatri nyidap sari Sae lho suwatre Jos masuk cepet. Lu marai kono kok. Jos. Suaranya bagus. Suaranya bagus. Wajahnya juga tampan. Makasih lho Pak fitnahnya, makasih. Kok fitnah piye to? Kok iso fitnah? Ha fitnah. Ya enggak lah. Sing bener awakmu ganteng kok. Ganteng ki sawangko sedotan po. Enggak lah. Malah ngaku. Sopo eneke? Upo. Sik, oh. Tibane apa to Iki malam hari ini ya Mbak Rina sing rawuhke Bapak Tukijan. Alhamdulillah. Iki Mbah ana kene. Dateng mriki 3 malam teng mriki. Teh rene lho. Ya Mbak Teh apa ra sesuk? Gak aku gak batih aku. Dompongi kon keri ning kene kok. Wis mesake bojoku kok. Nyapa? Apa mesake bojo? Ora ana sing kudu dolanan. Ya engko tak paranane to. Kegedhen. Ayo terus nang kono ayo, monggo. Mbak Rina badhe ngaturaken menapa? Apa langgame apa Mbak Rina? Monggo. Monggo yen awake dhewe apa tak kleru. Nyidam sari. Mbak Rina. Nggih nyidam sari kemawon. Sangka musik Gema Mustika. Ya, kanca-kanca dados. Ditambahi ya cek ya. Manut Ditambahi karo dulur wedok. Kene anak wedok sing ngidul dhewe. Nggih, ayo Duk, Dok, Septi. ngadep Dok. Yo, Iya, ayo iya. monggo. Nah, Nih, iki Dial Septi. iki karo Mas Ucok Ah, iki. iya. Kayak kenalan lah padha bocah cilik. Kayak cah paut lah Iya. jajan. Ini mahasiswa isi Surakarta ini. Loh, mahasiswa. Oh mahasiswa dari isi Surakarta. Jurusan apa, Mbak? Jurusan Pacitan. Jurusan Pacitan iki.
Oh karawitan nonton. Karawitan. Tak kira kenet bis. Monggo Ya. Mbak Rina. Ya. Gemah Mustika. Monggo.